Beda kulit aja jiwit aja sengit. Beda agama aja aja mirip. Oke, tunggal guru aja kanggo tunggal murid aja jiwit tunggal. Apa ya, Mbah? Lah yo kaya kuwi lho, ditilokke kaya padha wae iki tembungmu kaya mau kuwi. Lem. Mula ceng tang lho. Jenengan kok lagune Kadung Tresno milih kula iki napa alasane? Ayo sing sinten sik ajeng Kadung Tresno niku wae. Patut Tresno tresna niki rak sing umure kaya kowe-kowe kuwi. Nek sing wis aku ki ya wis ora Kadung Tresno ning Tresno Kadung. Kose kok kaya kowe-kowe kuwi rak wong loro. Lah ya tegese sing sak umur kene iki lho. Oh, tegese Kadung Tresno. Contone. Lah ya ya contone ya kowe kuwi, contone wong kopi to sak kowe kuwe. Ya. Seperti Mas. Seperti Mas. Sepote digowo truk dadi saya ado saya ado saya ado saya ado ora patut krungu saya ado saya ado. Nah iki truke ngatret meneh. Nggih saderengipun ngaturaken kula nuwun sugeng dalu selamat hari selamat selamat apa ya selamat malam ya hari amal bakti selamat ulang tahun nggih selamat hari amal bakti yang ke-77 nggih Pak nggih nggih. Beda kulit aja jiwit aja sengit. Beda agama aja aja mirip. Oke, tunggal guru aja kanggo tunggal murid aja jiwit tunggal. Apa ya, Mbah? Lah yo kaya kuwi lho, ditilokke kaya padha wae iki tembungmu kaya mau kuwi. Tunggal murid aja jiwit. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal bapak aja nrupak. Tunggal mbok aja nabok. Ngono kuwi nurut ke ngono kuwi angel men to. Nek tunggale, ha? Tunggale. Kaya aja nyulek. Oh iya. Ya, lagune Kadung. Kadung napa? Apa ki mau? Kadung Tresno. Kadung Tresno minangkani pamundutan. Heeh, dibawani. Ya. Ana dongeng ora ngono. Rino wengi. Kati dadi ati we apik anggere dadi buron laron wis apik mah dadi rempel ngono tanpa mangan ora turu ngono kuwi. Kowe teteki. Heeh. Ya. Among hati pawitane. Apa iya? Santo wa rasa as mara Kadung Tresno nan no nan no
Iya. Hatia hamong seliramu satemah loro asmara mangga langgam sih gune kadung tresno milih kula iki napa alasane? Ya sing sinten sik ajeng kadung tresno niku wae. Patut tresno tresnan iki rak sing umure kaya kowe-kowe kuwi. Nek sing wis aku ki ya wis ora kadung tresno ning tresno kadung. Kose kok kaya kowe-kowe kuwi rak wong loro. Lah ya tegese sing sak umur kene iki lho. Oh, tegese kadung tresno. Contone. Lah ya ya contone ya kowe-kowe, contone wong kopi to sak kowe-kowe kuwi. Lah nek sing tuwane kok ora kadung tresno nek tresno kadung. Dadi beda-beda. Tresno kadung iki tresno wis kadung lah arep piye wae ya kudu tresno apa iku maksud. Nek iki nek kadung tresno iki lagi tresna-tresnane. Ngono kuwi mbok menawa lho. Kowe ora mbok menawa. Lah nggih teng kalih bapak ibu. Oh iya. Ya apik lek mu mlesatke. Cak pinter. Pacane. Pasri serupa tenku Yeah.
Mesti pinangkane kabeh nduk. Ya kae Mbah Waluyo malah dadi warang ngono. Riku kok ndak nganu. Heeh. Matur nuwun Mbok Cangi. Nggih. Niki kalau wau sedaya pamundutan pun dipinangkane sedaya rega kala limbuhan menika. Ya. Nggih. Iki kula tak neruske lakon sik mergo lakone isih dawa arep omong cendhek singkat mawon. Siap, monggo njenengan neruske lakon kula tak neruske lelakon kula.